Akik kecubung wulung. Ngancik wayah sore aku budal menyang bakul akik. Manggone ing trotoar pinggir dalan gedhe, samping bioskop. Tekan ing kono, bakul-bakul kang saben dinane dodolan watu akik kuwi isih akeh sing padha nggelar dagangane. Ditata tirik-tirik supaya cepet payu lan anggone oleh dhuwit akeh. Wong-wong kang arep tuku akik padha isih nggrombol ing ngarepe bakul-bakul iku mau. Ana akik Pirus, Yaman Sulaiman, akik gambar, merah delima, lan sak panunggalane. Ing panggonan kono ana sing narik apiku, ya kuwi akik kecubung wulung sing wernane katon unik lan kuno. Embane akik kecubung wulung kuwi warnane ungu tuwa, gilap nang semake ati, lan iket embane modele kuno. Bahane monel, nanging malah kuwi sing ndadekake katon sangsaya antik. Emane rada kusem amarga kurang kerawat. Bareng tak jajal, kok ya ukurane cocok ing drijiku. Nganti saumurku semene iki durung tau nyipati ana akik kecubung wulung sing artistik ngene iki tumrapku. Nuwun sewu, Pak. Pinten regine akik kecubung wulung niki? Pitakonku marang bakule. Tuku akik ning pinggir trotoar ngene iki kudu pinter-pinter ngenyang. Akik kuwi wis tau ditawar 400.000, Mas. Nanging durung tak wenehake. Wangsulane bakule sing aran Darmaji. Mekaten to. Lajeng akene regi pinten menika Pak Darmaji? Ya wis, 450.000 wae. Wah, mboten saged kirang niku, Pak. Iku wis tak paske, Mas. Karo sampeyan lak wis selangganan tuku akik ing kene. Wis tak kei rega murah kuwi. Dasare akik kuwi pancen akik apik, mung rada kusem. Karana aku sir banget karo akike tanpa nyang-nyangan jlimet, terus wae tak bayari ngono wae. Cepet-cepet aku mulih karo nggawa akik kuwi. Tekan ngomah, akik kuwi banjur tak resiki nganti watu uga embane katon gilap. Sangsaya nang semake ati. Banjur tak sawang akik kecubung wulung iku sak katoke. Lagi milang-milingi akik iku dumadakan Pakdiku teka nomahku. Lagi ngopo, Dik? Kok sajake demenakake temenan to iki? Oh, Pakdi Bambang to. Monggo Pakdi, pinarak mriki. Kandhaku kanthi ngacarani rawuhe Pakdiku sing jare duweni kawaskitan mau. Wah, lagi ngerti. Jebulane saiki awakmu lagi ana sing ngancani to? Kancani sinten to, Pakdi? Lah wong kae wau niku kula teng mriki kiambak kok. Jenengan niku pripun to, Pakdi? Iya, ngomong-ngomong, akik sing lagi tok nggo iku mentas tuku po? Kok lagi weruh iki aku? Enggih, Pakdi. Niki nembe mawon kula beto wangsul. Wangsulanku nuli akik tak copot, terus tak tuduhake Pakdiku. Jenengan kok mangertos, Pakdi? Wah, tak kandhani yo.
sak temene ing jero akik sing mentas kok tuku kuwi dipanggoni. Pakde Bambang ora nerusake guneme. Oh, dipanggeni lebu nggih Pakde. Niki wau sampun kula resiki. Hus, aja waton ngucap kowe. Apa awakmu ora ngerti tenan po? Wewadi sing ana ing jero akik iki. Waduh, jenengan mbok ampun meden-medeni kula to Pakde. Estune wewadi napa to sing onteng teng nglebet akik niku? Wong turine bakule mawon niku mung akik biasa kok. Apa awakmu pengen merwi dhewe karo sing tunggu akik kecubung wulung kuwi? Pitakone Pakde Bambang serius. Sampun ket wau kula sedekaken akik niku ning nggih mboten nyumurupi napa-napa niku Pakde. Kuwi lak saka panyawangmu. Panyawange mata lumprah. Apa awakmu pengen mbuktekake omonganku? Awakmu wis siap nyawang isine akik iku? Janipun kula pengen semerep nanging kados pundi? Pitakonku penasaran. Yen awakmu tatak, saiki mripatmu tutupen sedhela. Mengko yen tak kongkon buka, enggal melek ya. Kandhane Pakde Bambang mau karo umak-umi ngrapal donga. Wis, saiki mripatmu bukaen. Banjur alon-alon aku melek. Jebul temenan. Ana blegere wong gedhe dhuwur nganggo sandangan sarwa ireng, nganggo iket wulung. Ana ngarepku, dheweke sila, mripate merem lan tangane sedakep. Atiku deg-degan. Nanging lagi sedhela anggonku nyawang wewujudan kuwi, mripatku age-age diusap dening Pakde Bambang lan wewujudan wong gedhe dhuwur kuwi mau sirna saka pandulu. Sing ana kari akik kecubung wulung kaya sakawit. Saiki awakmu lak wis weruh dhewe to. Dadi akik kuwi omahe tenanan. Dadi aja kok selehke sembarangan. Amarga ana titahing Gusti sing manggon ana kono. Ya wis, aku tak pamit jalaran omahku arep ketekan tamu saka Malang. Awakmu ora perlu wedi. Sing wigati awakmu kudu luwih temen nanggone DP marang sing paring gesang. Kandhane Pakde Bambang karo ninggalake omahku. Sakundure Pakde Bambang aku delek-delek ijen karo nyanding akik kecubung wulung kuwi. Banjur tak pikir tinimbang aku kelingan sing ora-ora, uga wayahe wis ngancik tengah wengi. Luwih becik aku nindakake sembayang. Nanging amehe, mentas wae aku rampung sembayang, mripatku krasa abot banget. Banjur les, aku keturon. Ing sakjeroning turu aku ngimpi paraga gedhe dhuwur ana ing jero akik kecubung wulung mau dumadakan wis ngadeg ana ngarepku. Mripate sumunar tajem. Aku megeng nafas, arep jerit jaluk tulung ora duwe tenaga. Balungku krasa dilolosi. Banget panarimahku, awit awakmu wis gelem ngrumat lan ngresiki omahku. Saiki apa penjalukmu marang aku? Arep sugih mblegedu gampang. Arep sekti lan digdaya luwih gampang. Ngono mau tembunge. Aku nyoba nyuwara. Ngapunten, kula mung tiyang alit. Pepunden lan junjungan kula namung Gusti Kang Maha Agung. Dalem mung jalma ingkang sakmadya nglampahi.
Namung saking pangestunipun Gusti Pangeran kula badhe nyuwun. Oh, ngono. Ya wis, aku ora bakal meksa. Nanging welingku pitulunganmu ora sia-sia. Kapan wae awakmu butuh, aku sanggup menehi pambiyantu. Pawongan mau banjur ngilang tanpa tilas. Aku mung ndomblong kami tenggengen. Esuke aku banjur sowan Pakde Bambang. Tak critakake impenku mau. Wah, wis dadi bejamu. Coba yen awakmu kepelut. Waduh, bakal kelakon abot sanggane. Becike urip iku pancen tansah prasaja wae. Mangkono ngendikane Pakde Bambang. Cuthel.